Bagong wasis tenan omongane. Aja kaya kowe. Sinden sing wajahe apik paling diapura, nek sinden sing kleru wajahe elek ya kudu dienehi pahukuman. Niki kula mboten dihukum berarti nggih. Ora nyonge hukum, ora nyonge hukum. Isih gedhe pangapura inyong marang Rika, aja kuwatir. Tulis saiki Rika kudu ngaturake tetembangan. Nggih, kepripun? Cara apa inyonge manut? Apa cara Banyumasan, apa cara ya sepakake nyonge manut marang Rika. Apa? Rika arep nembang apa? Jane sekali-kali nggih kepengin duet. Maring sapa? Nggih sapa jane sing cocok upamane lah. Maring Wiyaga. Iya kena. Aja. Kok aja kepripun? Wiyaga tuh muni gegeden rumangsa. Nek diajak duet, tuli Wiyaga terus mengko WA-ne Rika terus tangtung ngarep ngapalna alasane ngapalnya syair lagu ning sejatine sana bab sing ora prayoga. Bagong wasis tenan omongane. Aja karo Wiyaga aja. Siji aja karo Wiyaga, loro aja karo Dalang. Oh iya. Lho. Mboten kalih Dalang. Nyong-nyonge ora gelem duet maring sinden, nyonge kapok. Mau benjenengan duet kalih Mbak Eka kok. Iya ya. Ya iya. Masa karo nyong ora? Mosok bar karo Eka karo Rika. Ya ora apa-apa. Aja kaya kowe. Kowe lindri. Kok nendang barang ki ngopo to kuwi? Bingung ngene. Aja sing duet lah, aja sing duet. Sing biasa bae lah kaya kowe. Sing tetembangane sing biasa bae. Tuli nyonge seneng maring tembang Rika sing nyong nangis gawer-gawer kaya kowe. Iya. Nggih. Surebu. Meng muni surebe, surebu. Sritenan nang tasih. Apa sih? Jane simpun diparingi jadwal niki teng Dek Ayu kula. Heeh. Pun kula wacat. Terus tak tata niki klambine tek wadhe kresek. Heeh. Terus Pun bleng pun dadi. Terus dikirimi melih teng Mbak Eka. Ujar kula pun tak wacan dhuwur dhewek oh pada. Pada. 5 jam ming setugel kula. Aja setugel. Tuli kulinakno dibablas sisa. Nggih mboten tekan ngisor niku ming setugel tok, jebule ngisore beda. Ralah. Rika sih ming setugel. Berarti ngisuk maning kudu tekan ngisor niku nggih. Kudu dikabehna. Nggih maca kudu kabeh tekan ngisor. Iya kaya kowe dadi ora keliru. Tuli disawang ora kepenak maring mata. Ya. Kancane pada biru-biru apik-apik Rika ijo dhewe kaya kowe. Iya kebae niki biru lah. Untunge Rika kuwi duwe pasuryan ayu dadi ora patiya dicacat dening para pamirsa. Iya. Diapura. Sinden sing wajahe apik paling diapura, nek sinden sing kleru wajahe elek ya kudu dienehi pahukuman. Niki kula mboten dihukum berarti nggih. Ora nyonge hukum, Isih gedhe pangapura inyong marang Rika, aja kuwatir. Tulis saiki Rika kudu ngaturake tetembangan. Nggih, kepripun? Cara apa nyonge manut? Apa cara Banyumasan, apa cara ya sepakake nyonge manut marang Rika. Apa? Rika arep nembang apa? Jane sekali-kali nggih kepengin duet. Maring sapa? Nggih sapa jane sing cocok upamane lah. Maring Wiyaga. Iya kena. Aja. Kok aja kepripun? Wiyaga tuh muni gegeden rumangsa. Nek diajak duet, tuli Wiyaga terus mengko WA-ne Rika terus tangtung ngarep ngapalna alasane ngapalnya syair lagu ning sejatine sana bab sing ora prayoga. Bagong wasis tenan omongane. Aja karo Wiyaga aja. Siji aja karo Wiyaga, loro aja karo Dalang. Oh iya. Lho. Mboten kalih Dalang. Nyong-nyonge ora gelem duet maring sinden, nyonge kapok. Mau benjenengan duet kalih Mbak Eka kok. Iya ya. Ya iya. Masa karo nyong ora? Mosok bar karo Eka karo Rika. Ya ora apa-apa. Aja kaya kowe. Kowe lindri.
Kok nendang barang ki ngopo to ki? Bingung ngene. Aja sing duet lah, aja sing duet. Sing biasa bae lah kaya kowe. Sing tetembangane sing biasa bae. Tuli nyonge seneng maring tembang Rika sing nyong nangis gawer-gawer kaya kowe. Iya. Seniki. Apa? Seniki. Suk rebu. Suk rebu. Memang muni suk rebu, suk rebu. Nona. Liane lindu. Mbak Liane nek gelem gawe lindu ya. Gorekake ya. Lho. Irung kok diambung ora. Mbak Liane nek gelem gawe lindu ya. Gorekake ya. Lho. Irung kok diambung ora. Ki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Ya, rada seru. Padha jayanya budhek ngono. Padha jayanya budhek, Pak. Bagong, dalu Pak Guru. Ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebabe apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 6 likur, Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Komeng A U Z ki napa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Ya mboten sinau. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Ki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus apa ya? Ana apa ya? Data sawala. Hah? Data sawalha. Hah? Data sawalha. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budhek ngono. Pada jayanya budhek, Pak. Budheke iki rasa. Oh, budheke rasa, Pak. Budheke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar padha jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Kok maguyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mbak Liane nek gelem gawe lindu ya. Gorekake ya. Lho. Irung kok diambung ora. Tak takoni kowe jujur kowe isih ngaku sebagai murid SD Kanisius Sengkan apa ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Bapak guru. Bagong isih dadi murid SD ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Petruk. Wus. Anu Bapak guru. Liyane iki murid-murid iki kabeh do ngabekti karo Pak guru. Liyane iki kabeh do bangun miturut karo Pak guru. Ming murid loro iki lho sing nggegerke sak kelas. Nggegerke sak sekolahan.
Jos, Pak. Jos dengkulmu mlocot. Kowe ora mlebu pirang dina tak takon? Non? Ora mlebu pirang dina? Seminggu, Pak. Ah kok ora mlebu kok nganti seminggu ora mlebu ki sedina rong dina kena. Ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mangke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum metu kono. Dereng, Pak. Lho. Emoh, Pak, kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu, Pak, sowan Simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke Simbah. Anu putune Simbah, Pak. Ming ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales. Pak Guru ki rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek guru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajarane iki tak susulke. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter? Pengen, Pak. Pengen duwe pangkat, duwe derajat? Pengen, Pak. Sinau sing apik, sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. Apa wae? Ana caraka data sawala pada jayanya maga batanga. Basa Inggrise hujan, rain, Pak. Nek deres, bres. Kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris iki basa internasional, sok bakal kowe nggunakake, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mangsa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten sakaremu. Nggih, Pak. Bagong, dalu Pak Guru. Ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebab apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Mula kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Pak, murid teladan. Heeh. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Bisa ora? Aksara Latin ana pira? 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Kok ming A U Z ki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Heeh. Mengke mboten to? Ya mboten sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus apa ya? Ana apa ya? Data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Ah budeke iki rasa. Oh budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawa ta. Kok malah guyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawa ta. Hah? Mawa ta. Hah? Mawa ta. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora.
Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cak-cek. 7 ping 3, 21. 21 sego 7, 14. Edan. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak, kula nek dutangi ra tau nyaur. Hubungane apa? Ora. 2 ping 2, 4. Wah. Dia cak-cek cacer dadak. 6 ping 6, 4. 9 ping 9, 4. Ora iki. Kok ming 4 kabeh iki. Aku ki lek ngitung tekan 4. Bar 4 aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah tunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren, njaluk, Pak. Nggo sike. Engko sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih, dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas Tukijan tuku iki ning kono apa? Ning kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000 nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilonane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Usike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Pira? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke sekolah-sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki murite. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445. Diporo 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Piro? Sithik banget. Iya. Biji 0. Ngati-ati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah? Iki kan langsung ujian terakhir iki. Oh iya. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote pira? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petro tau weruh kodhok? Ngerti aku. Ngerti. Kodhok kae nek melumpat sepisan lompatane 1 meter. Nek melumpat kali
jembare 3 meter ping 3 modar kowe. Skak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora mlumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kaya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggap wong goblok, dianggap wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke nek. Oh iya. Oke nek ngono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu kok reng apa praja-praja wong nyatane sowane ning sekolahan. Ha iya. Dinggo nglipur ati ning para apa jenenge iki siswa-siswa. Nek siswa-siswa kuwi wis do bali wis do turu iki asine jelas cilik-cilik iki sing seneng ki guru-gurune. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sore mau isih ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dienggo klasik ya pancen swara klasik. Ha iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ha iya. Beda karo bojoku. Ha iya. Bojoku nek nyenggen suarane blero. Heeh. Mula ora tau takon nyinden. Ha iya. Tau ajar nembang malah aku mumet. Oh. Migren aku langsung ngantuk. Ha iya. Wis rasa nembang wis nang omah wae nampa dhuwit wis karo dolan aku yo. Heeh. Saking tresnaku karo bojo kok. Ha iya. Tau ujo pokoke. Heeh. Pokoke aja nganti aku ya ora diujo. Entek-entek ming kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gek nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijata. Aku lagi seneng sinom Petro. Ya ora apa-apa. Pun, Pak. Apik iki. Pripun? Sip tenan kuwi sesuk kowe nek melu aku. Kuwi nyandang nganggo ting slawir ngono kae. Nganggo sendok. Adake sing cendhok mau jenengan ki lho. Kowe nganggo sendok wis ana kowe panci sesuk. Nggih kene ki, Pak. Heeh, dicandali panci-panci harus cempe ya rowo. Pakan aku cempe. Niku nggih tembang simbah-simbah riyen to, Pak. Heeh. Ha iki ora dodopeni ngene iki eleke nang kene iki sing aku sing kowe apa ora sing? Pretenan. Kowe apa ora sing? Montor-montor cilik sing unggang Mas Didik. Pendelik Mas Didik modar. Montor-montor cilik sing nunggang blenek. Ngono kae. Iso ora kowe ayo. Montor. Nek anak kula mboten montor-montor Pak gek 2 taun. Ya nunggang sepur. Montor. Nunggang sepur kluthuk. Mboten saged nek sik niku Pak. Ha nek sing iso montor anakmu umure pira? Montor ili sing nunggang blenek ngantuk liat-liut lumbodek ladek lumak gregep ning tengah kretek. Apik tenan. Kowe malah mbuh aku. Kowe cok dadi nyimpen tembang-tembang cara kuna-kuna ngono kuwi. Iya karang wong iki giri rusi jalmotan kena kinira lho malah entuk sinden sing iso nembang cempe. Aku seneng banget. Aku seneng lan gitu. Nek cempe. Nek cempe niku ora anak wedhus, Pak. Ha iya, kuwi mau lho tembangmu lho. Ya rowo. Mana? Nggih ning dadi cempe. Apa? Cempo. Oh, cempa to? Cempo, Pak. Wah, Petro ya kleru to. Cempe. Lek. Cempa ya rowo. Pakanamu apa ya rowo.
Panane nane nane jamur apa? Kendel barat. Yo. Iku ra jamuran. Tak paling kok ming jamuran. Aku paling seneng angger kendel barat e. Terus nguntuk-untuk lemahke didekok nganggo sikut jluk ngono. Terus duyui. Oh, tak wis dapalke basa jenes-jenes ora. Apik tenan, nyenengake tenan. Ya. Ayo. Saiki genti Mbak Lian. Mbak Lian ayo. Iki kiye presiden saka Kebumen kiye. Iya. Mangga Mbak Lian jumeneng mangga. Ditunggu maring para penggemar saka Kulonan ya saka Cilacap, saka Ciberem, saka Cilacap. Ciberem iki ngendi ora? Omahe Pak Sukri Ciberem. Iya. Tulisan seragamnya beda dhewe maning. Nggih niki Jan. Kenang apa sih? Jane simpun diparingi jadwal niki teng Dek Ayu kula. Heeh. Pun kula wacat. Terus tak tata niki klambine tek wadai kresek. Heeh. Terus pun bleng pun dadi. Terus dikirimi melih teng Mbak Eka. Ujar kula pun tak wacan dhuwur dhewek pada. Lima caming setugel kula. Aja setugel. Tuli kulinakno dibablas nasi sak. Nggih mboten tekan ngisor niku ming setugel tok, jebule ngisore beda. Ralah. Rika sih ming setugel. Berarti ngisuk maning kudu tekan ngisor niku nggih. Kudu dikabehna. Nggih maca kudu kabeh tekan ngisor. Iya kaya kowe dadi ora keliru. Tuli disawang ora kepenak maring mata. Ya. Kancane pada biru-biru apik-apik Rika ijo dhewe kaya kowe. Ya kebae niki biru lah. Untunge Rika kuwi duwe pasuryan ayu dadi ora patiya dicacat dening para pamirsa. Iya. Diapura. Sinden sing wajahe apik paling diapura, nek sinden sing kleru wajahe elek ya kudu dienehi pahukuman. Niki kula mboten dihukum berarti nggih. Ora nyonge hukum. Isih gedhe pangapura inyong marang Rika aja kuwatir. Tulis saiki Rika kudu ngaturake tetembangan. Nggih, kepripun? Cara apa nyonge manut? Apa cara Banyumasan apa cara ya wis pokoke nyonge manut marang Rika. Apa? Rika nembang apa? Jane sekali-kali nggih kepengin duet. Maring sapa? Nggih sapa jane sing cocok upamane lah. Maring Wiyaga. Nggih kena. Aja. Kok aja kepripun? Wiyaga tumuli gegeden rumangsa. Nek diajak duet, tuli Wiyaga terus mengko WA-ne Rika terus tangtung ngarep ngapalna alasane ngapalnya syair lagu ning sejatine sanabab sing ora prayoga. Bagong wasis tenan omongane. Aja karo Wiyaga aja. Siji aja karo Wiyaga, loro aja karo Dalang. Oh iya. Lho. Mboten kalih Dalang. Nyong-nyonge ora gelem duet maring sinden, nyonge kapok. Mau benjenengan duet kalih Mbak Eka kok. Iya ya. Ya iya. Masa karo nyong ora? Mosok bar karo Eka karo Rika. Ya ora apa-apa. Aja kaya kowe. Kowe lindri. Wah, kok nendang barang ki ngopo to ki? Bingung ngene. Aja sing duet lah, aja sing duet. Sing biasa bae lah kaya kowe. Sing tetembangane sing biasa bae. Tuli nyonge seneng maring tembang Rika sing nyong nangis gawer-gawer kaya kowe. Iya. Seniki. Apa? Seniki. Suk rebu. Memang muni suk rebu. Untune kok kemilap apa sih? Napa? Kae jenenge dibehel. Oh, dibehel. Kapan le ngecor? Lho. Dibehel kok kapan le ngecor ora? Dibegel to dicor wis beres to. Aja ngruruhi wong dikayani iki. Jenengan tuli dereng ngerti. Kena apa? Ya kasihate wong dibehel. Loh, kasihate apa sih? Ya ana lah. Garwane mboten dibehel, Mbok.
Mboten. Lah, ngenjang kan dibehel ibune. Wis tau tuli bojo nyenyong tak kon behel. Kepripun? Tuli bar mangan gudangan ki cangkeme tukul werna-werna. Ana sledri, ana loncang, ana wortel. Cemantel iki. Ki sop kok ning cangkem sih? Iya. Lambene Bagong. Ya, mangga. Beli kabar-kabar digendong bisa kabar-kabar apane sih? Ya kira-kira napa nih? Ya nyonge ora ngerti tuh nyonge ora gendong kok. Nggih ngenjang praktek. Gendong putrane. Ngesuk-esuk anake nyong ngarep nyong gendong. Lah nggih, kabar-kabar nggih sikile lah. Kabar apa? Sikile. Iya ya. Wong sikile ora kena lindang kaya kowe. Rino wangi dipun Geraji. Hus. Amudar. Kudang dijunjung Digeblakna. lan sawah Ya sing jenenge ngudang anak ki dijunjung karo disawang. Anakku ya tak anakku tau lho tak junjung tak kudang tak sawang ki mah girap-girap. Gila ro mataku wae ya. Lah matane iki diciutke. Matamu. Inyong nangis tulung-tulung Parikane banyu masak. Tiba napa Mbak Lian? Apa? Napa nggih? Lah apa? Napa boten nonton pamuduran malih niki? Wis ora ana wis jamene pada turu kabeh. Podang kuning mawon. Podang kuning. Yen lewat aku kelingan. Lho. Maksudnya podang kuning ki mencok ning gubuk asmara. Oh iki nek salah kok alasane iki gawe alasan kok. Heeh kuwi wong akeh kok podange kuwi. Heeh to. Sarombongan. Ya. Esuk awan karang meh padha itu. Ah iya. Nggih napa teng gubuk mawon? Apa? Teng gubuk nggih kenging. Aja kaya kowe. Tulis sinden ayu-ayu sabane gubuk. Iya. Podang kuning bae wis kepenak aja pindah ning gubuk. Kula mboten teng gubuk nek kula. Iya aja. Nggih teng pom. Hah? Tuli nek Rika neng pom, ki ana wiyaga sing sabane pom. Napa enten? Ana. Sinten sing sabane? Piye sing bonang penerus kiye? Kiye nek alasan karo bojone nggawa sandangan Jawa saline neng pom. Nek wingi enten niku kru streaming sing teng pom. Ya terus turune nang sawah barang aku. Iya. Ya wis ya. Esuk awan, mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluwiran golek sing tak sayang.
Lian Lindu. Lian Sindu. Lian Sindu. Heeh. Lian Lindu. Mbak Lian nek gelem gawe lindu ya. Nggo regake ya. Lho. Irung kok diambung ora. Ora ana apa-apa kok irung kok disosrop. Seneng aku irunge gareng. Ha seneng ya dirabeni. Tonyo ye. Bagong yang apa-apa njur kekerasan sing digunakake. Reng, apa? Kok malah sekone tak sawang kok bapak kok malah ngadep karo Ndara Kresna, Ndara Janaka. Monggo tak sawang kok pasuryane Sinu Ndarawati karo Ndara Janaka kok serius men. Serius piye maksude? Kaya wigati banget. Loh. Bapak kok nganti alise jengkrut-jengkrut. Wah ya ora memper, Truk. Wong jarak 200 meter luwih kok weruh alis barang. Kowe iki mongko wis tuwa kok kaya cethomen mripatmu. Ha iki minggu alasan kaya ndang sebo. Oh ya yo. Cuman ngersane bapak yo. Yo diaturake yo. Jane Sritenan nang tasih